tambang HP sing larang lho. Apa? iPhone iki. iPhone iki nyatane. Ono plek kono, Pak. Ngawur ae, modele kene kaya modele lho. Potongan. Iki ngono ana bolong. Wah, rambutnya gondrong. Kaya apa? Kaya apa? Hah? Kaya apa? Gondrong. Tonton. Kaya blek mambah. Blek mambah. Wes mutakan Google apa deh? Sik apa? Akan pin.
kancane kowe. Itu suatu kecelakaan. Kecelakaan, saya sangat mereksa. 175. Ojo enak jual. Ojo enak. Ojo enak. Iya.
jalannya.